umur panjang Allahumma. Mas Gareng karo sapa karo Mas Bagong mesti. Gareng biasanya gandengane Bagong. Napa wae gendenge Mas Gareng Mas? Grindrong, oke. Kok Grindrong mengke bintang tamune panjenengan Mas Gareng kersane minggah wonten kepagungan. Kok Nduk, Gareng isih jajan kopi, urung tekan, dan sak antara. Ora sak. Nansake waranggonane. Mula bengi iki arep kaya ngapa komplit. Penyanyine Yono di tak gawake elektron pisan. Ki elektron nyambut gawe nggone tanggane dhewe. Ayo. Waranggone telu. Ngaturke Ibu Waranggana kanggo miyak sepening swasana ngaturke karo anak wadon Mbak Yani sing saka Sragen. Mbak Yani bawani. Karo ngenteni dadine Mas Gareng. Aja. Larase pelok nggih monggo Srindro nggih kepareng pun kula kantun derek. Mbak Yani. Heeh. Daleme Sragen nduk kuwi gawan kontrak nduk. Nggih, mugi-mugi mboten waleh nggih, Bapak Ibu mriki. Tahun awet tahun 2000 nduk. Aja. Pun ping 12. 12 tahun. Ngaturke napa Mbak Yani Kang? Ngaturke napa? Ya, Asmarandono Semarangan. Asmarandono Semarangan nggih. Alam kaya iki suarane gelok ora gelok kok. Ora gelok saka ramene tanggapan. Nggone ngombe kuwi lho. Wong kadang kuwi nggih salah. Makanan. Makanane ngombe wis saiki mulah tenan reno. Enggak, Mbak. Para dewa ngangklan jagat. Lajeng nyangking pokor kencanane ya iku isine kok ya iku